Yang sokne rum lho. Digodhokne banyu, mambengi wae ngombe banyu entah aku. Gak ada banyu ada ngangsu kayak iku mas yang sokne iki, Mang. Wingi kok ndak ngomong, Pean. Hah? Wingi kok ndak ngomong nang aku. Wingi kok ndak ngomong nang aku. Alah yo sungkan le aku kowe kesel nanono. Apa iku? Pendino rum iki. Anu sing lanang sing. Godho karo dadat golong. Pendetu. Oh, ndak ndek dhuwit sambate. Jajan kok jajan berkat pirang-pirang. Wah. Saya usah lebon teh plastik ya no apik ngene iki. Lah ada KPO. Wes mambeng. Deloken. Mari kenduren ya. Piro ku duwike? 2000, 2000. 2000. Ala saleh. Aku kayo. 3000. Hah? 3000. Oleh sak telekan wis. Kalau ngapik banyak. Aku ora ngongkon marang ngapik dhewe. Ini Mbah, jal banyu tak golekne ngono. Iku 2000. Ya. Piro lho? Iki 2000 wis. Nah. Wes. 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 Ya, gawe 2000. Iku lho sing crik. Receh duit receh lho, crik lho. Ngene. Iki. Wes. Oh, kurang. Wes. Akeh jajan sego bae akeh berkat ngambungi. Berkat tekon. Sampeyan yo ora buka belas iki kalau sarapan. Mari sarapan wes. Gelon turu Wes. tak buka kok. Iya. Hah? Iya. Gelon. Ya nek aro turu tak buka. Tak berbunyi plastik kuwi kan. Jempalik rek nyungsang. Sampai ke dulu. Ya, sampai. Wes wes. Kan sampai sore nih. Kaya apa? Kan sampai sore nih. Ora tak buka. Ditempai. Ya, sampai dia. Lah yo pancen iku aku